dina wengi sono memuji mring Gusti kang kuwasa kuciwa kang ngedak rasane hang labu wong kang citra tresno mung sisih asta endahing bebrayan semu Gusti paringana marga dak tulis kidung lakonku Kadepen kundur dumateng para kadang tamu sedaya ibu dari agen sugeng kundur sugeng 3 matur agunging panuwun rawuh ibu ngatos-ngatos wonten radosane punite kendaraan mugi angsal berkah saking ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa amin Allahumma amin. Jejer manadya
Wis nduk bengok los. Los. Heeh. Nek mae Bu Yuliana. Rotinya Yulianto. Hah? Yuliana apa enak roti renek ya Mas? Enek. Ora roh aku. Ora tau Cak mangan. opak blondo. Nggih, heeh. Iya, Dek. Panandang kang tak alangi ibarat kono ibu Dewi Kunti dadi ibu Kondur dari akan Sugeng Kondur Sugeng tidak matur agung ing panuwun. Lakuh
kanthi ikhlas